bolo-bolo sambeli. Iki khas Blitar bolo. Beh. Ngene sedep ya to, sarapan sahdu. Engko bar iki bocil-bocil ya tak kon mangan bolo. Bareng-bareng iki kok penak tenan. Iki tempene goreng sedep tenan. Wis sitok sik cukup. Madang. Monggo mangan. Bismillah. Enak tenan bolo. Dengan pemandangan yang asri, mangan pecel ning ngene pinggir kali. Enak tenan. Nah, iki pecel karo tiwul apa enak, panggah enak. Cocok manggan, ya ta? Iya, ngene. Weh, monggo madang bolo.